Dagengaken setunggal pokok sawiji tetembangan sawetawis niat supiting swasana dalu kalenggahan lumantar kanca-kanca ananda suwanipun kadang kula kinasih Kang Mas Bagong. Wilujeng dalu Kang Mas Bagong. Dalu pripun pawartosipun? sehat. Alhamdulillah nggih. Nggih, Mriki wau piyambak napa beto rencang? beto rencang. Kakung nama putri. Kakung wong sopir. Oh, nah nak putri kene. Non, Nak putri ya napa wong sopir wedok ya iso. gah engko ndak meteng. Cek iso. Lah saya nak lanang karo wedok dadi siji ora ra meteng piye kowe iki kahanan kok ya. Nggih wilujeng dalu Pak D Sukijo. Dalu Kang. Pripun kabare sehat? Alhamdulillah Wah, pangestunipun. seneng ra kaya bengi iki saged marak sowan brayat ageng mapan wonten Blimbing nggih. Blimbing. Wonten Blimbing. Nderek tinimbalan dawuh kadang kula sepuh sapa ki asmane lali ngasih. Lho, ngandel ora. Sik. Kuwi sing bayar lho ora sembrono. Lali aku. Nderek sowan tinimbalan dawuh panjenengan Bapak Jimin kali Ibu Sulastri sak keluarga. Pak Jimin matur sembah nuwun. Kula sak kadang sampun dipun timbali muga-muga sak pengeripun tasakuran ya Kang. Nggih. Manggih rayu kabejan ora ana alangan sawiji apa. Amin. Pak Jimin sak keluarga muga-muga tinebehna saking balak bilaipun Gusti. Bebasan setan ora doyan, demit ora ndulit, lampir ora mampir, pelet raklet, gedul mecek, banaspati lur ora melu. Bapak Jimin lan sak keluarga muga-muga kari seger waras kari sugiye. Amin. Asalipun tasakuran iso turah gemblawah kaya uyah ora mamah. Muga-muga bathi. Amin ya rabbal Bathi alamin. anak siji dadi loro, Bener. loro ndang dadi telu. Muga-muga Mbak Ratnasari dijabah karo Gusti Allah muga-muga gek ndang meteng ngoten. Nggih Bu Lastri nggih. Alhamdulillah seneng tenan ya Kang. Agar ndang disetrum ya ndang meteng. Lah kok nganggo setrum barang. piye? Lah iki Mas Dandi Rizky Pangestu ki piyayine saking laladan pundi menika? Iki nggon Mas undangan. Dandi di dalam pundi Mas Dandi? Saking pundi Mas Dandi? Saking juruk. Mojo Songo. Cedak brayatmu. Kok brayatku ki ngendi? Juruk. Kebun binatang taruh Ya. bangsamu nggih. Kang iki lelipur sarengan kanca-kanca Ananta Musik Trabas Indonesia. Wah luar biasa gayeng gumyak yogane isih nom-nom. Muga-muga kabeh luaris tak dongake engko 6 bulan ke depan pokoknya ora leren bendina 6 sasi bladek. Ya wis dong apik ning ya ora payu apik. Lho kok ora apik piye? Anak leren mriko semplok baru ngrewe angen aku. Banget kok ya.
Ki ngene Kang. Piye, Mas? Wong ade ki ora dhewe Nggih. ana bintang tamu liyane. Iya. Ya dideke sik Didekne sik iki sing kok Karanganyar. Sik kok Karanganyar apa sik kok Solo? Kok Karanganyar sik. Kok Karanganyar sik. Dik Eva Kendirawati. Ini dek ngadek. Honda. Honda. Pasek. Hey, Pasek. banget bisa deh. Dua adalah. Ayo, ayo. Boyo boyo jis. Yes. Elak tenan kowe iki. Elok tenan Mas. Ngapa? Mudhun Pak Jimin iki kagungan kersa mbok jangkar Loh, rumah ora kita itu membanggakan asmane Pak Pak Jimin. Jimin. Loh, mau nimbali awake dhewe. Timbali awake dhewe sak kanca-kanca Ananta. Ananta, lah ya Arnanta. Ananta. Arep kleru aku. Musik Trabas Trabas Indonesia. Sopo to sing ora kenal Ananta? Lah ya to sapa to sing ora kenal? Lah, sopo? Lah ya mbok. Pak Jimin iki sing pundi to, Dok? Yayine, Dok? Pak Jimin. Masya Allah. Masya Allah. Mas, Lho. kiai kok ganteng, gede, duwer, gagah putih, nggih. alah-alah. Sembah nuwun Pak Jimin, kula Sampun sakadang sampun ditimbali. dipun timbali. Menyang semen, Heeh. tuku tomat. Apa, Nduk? Pak Jimin semoga selalu sehat. Amin. Menyang semin tuku wedi. Apa, Le? Muga Pak Jimin kathah rezeki. Amin. Menyang semen tuku aret. Apa, Nduk? Pak Jimin kula nyuwun det. Kok hak tapuk. Ora, Duite Nduk. kok ki lewat karo kanca-kanca Ananta. Oh, Wis tenang no pikirmu. Lewat Hanung. Wis jan Aduh. luar biasa. Lewat Hanung. Iya no. Aduh. Lah kok aduh piye? Di Maklari. Ora ya Mas Hanung ki piyayine temen kok ora. Pak Jimin sekeluarga mugi sehat bagya mulya Amin, panjang amin ya rabbal yuswa. alamin, Nduk. Sing kagungan kersa bathi, Bathi. saged kagem munggah haji, Amin. urane nggih tumbas siti, Iya. tumbas sapi, Pi. lan nggih nyawer penyanyi. Penyanyi. Mboten. Lah ibu pundi, Pak? Ibu Bu Sulastri sing pundi, Pak? Kan Bu garwa Bu Sulastri. Matur sembah nuwun Ibu. Tak omongi. Apa? Hatik lenggahe ora jejer ki nombok napa-napa jotaan to. Mang jejer. Engko jotaan lagi ya. Ora ditungake sik karo Bu Sulastri. Bu Sulastri. Tuku roti cacahe kalih. Apa, Mas? Bu Sulastri mugi meteng malih. Piye? Tak kekrek. Lah ijek enum lho. Ijek enum lho ngantene ndi ngantene iki? Lah, ngantene pundi, Pak? Oh niki. Oh, niki. Masya Allah Mbak Manten selamat ya Mbak. Sukses lancar. Sampun ijab, Bu. Ijab sampun. Oh, baru Sesuk besok. nggih Bismillah, muga-muga lancar, sesuk nggih. lancar. Amin. Ngapura nggih Mbak Manten kula bincang boten mriki. Loh, lah ngopo, Mas? Ora dikon. Lah ngedan ya. Mbok ya ra dikon kowe marah rene dhewe. Moh Etuk ya. Jitu oke lah mulai mulai kepiye salam karo sapa kok ya. Bu Sulastri mbok bilih wonten lagu kenangan dulu waktu pacaran kali Iya. Pak Dejimin. Nggih, nek kaya kula Napa? kan pacaran ten Taman Juruk lagune Lah, Taman Juruk. Taman Juruk. Lah kaya Mas Bagong kali bojone pacaran ten Jaratan lagune Kijing Miring. Kijing miring, ngoten Lah, leres. Ibu napa? Ngersake napa, Bu? Non. Nganten-ngantengan. Teng dong teng dong teng dong teng teng dong teng teng dong dong teng. Bagong kocok. Ngapunten nggih Bu Sulastri nanggap wong edan. Nek awake dhewe dan berarti kanca-kanca Ananta. Ya melu edan. Lah nek kanca-kanca Ananta berarti Bu Sulastri. Piyayine bijaksana, lembut dan sopan santun. Wis wong edan delumpukke jek dibayar. Lah iya ta. Nduk, Ye. delok tamune sing VIP kae. Masya Allah. Luar biasa. Iki ngetokke lho, piyayine kene iki luar biasa tenan. Iki kalangan sing nyumbange kan ning isor ya toh. Heeh. Iki sekitare ya sing nyatus. Munggah. Ya toh. Sing Nyatus dhewe iki munggah. 150. Heeh. Lah khusus yang di sana ki 200 wong VIP kok. Ya toh, ayo ke sana yuk. Kau sik. Apa? Masa saiki ra? Ora apa-apa karo bawa sik. Oke. Karo bawa sik. Pelok nenem mawon. Delok temen Mas Hanung.
Nggih wilujeng dalu Pak Des, mawon sehat. Sehat ta? Alhamdulillah. Ya diratani kok, Mas. Wong kene iki ya tamu nggih, Pak nggih. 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 Kula lah. Mingkar mingku rengo kara Mas, mbok maling. Lah kok iling-iling rumah sakit sama. capek banget. Jis, mawon sikesake Pak De. Ngersaken tembang napa gratis mboten sah bayar. Nduk, iki Apa? napa De? Napa De? Pripun sayangku masa Allah. Piye kabare piye? Ya, semoga-moga sehat nggih. Iki kancaku sekolah SD kok, Nduk. Bos. Jih, pipise tesih lancar to? Tesih alhamdulillah. Nduk, aku tertuju karo Pak D. Iki berarti kaya numpak bis, lah iki sopire. Ya ora kaya ken cedak meja Nggih. ngono lho, Mas. Akarono karenan marati siwi Dalan mriki pun alus nggih, Pak. alus kabeh. Sadurung corona nika tesih gronjal-gronjal, Mas. Nggih, Pak leres nggih. Nggih, saiki Wah, wis aku tau alus, repot Nduk. kok. Nek kowe kepengin dalanmu alus, sowana ning Blimbing gen delus karo lurah kene. Dalem pripun, Pak? Pripun, Pak? Pripun sayangku cintaku pundi niki? Nggih. Oh, Gubuk jin, asmara. jin, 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 Salaman jin. to, Pak. Jenai Pak. dalan yo nggih nggih Iki siap. lho, Pak Kasno nika to? Nggih. Lah daleme ler mriku nika to? Oh, Kidul kono Mas. Ya Allah, gubuk asmara. Wong res mineng keto. Mas, Non, Pak ki lho Pak Kasno ki lho. Piye? Kok ngersake lagu dereng ditembangke kok pun diparingi mengke mawon. Lah kok ya kok dijaluk. digembol neh lho kok. Siap Pak Kasno, sehat. Amin. Apa sino karata Mereh ketarata pakaratine ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming Mas, sing Piye, maringi Nduk? Pak Kasno. Nggih, Pak Kasno ki ana werdine. kasno iki tegese apa? Kas kuwi nggon dhuwit. Es ki nggon dhuwit, kas ki nggon dhuwit. No kuwi ana terus. Dadi muga-muga rezekine Pak Kasno ana terus terus. duwite Amin. akeh terus. Amin. Ya balirana wis Lah entuk iya, dhuwit. wong nek wis diparingi kok rumangsaku kok ya. Mangke Nggih. mriki meleh Pak. Dipun Siap. pinangkani mangke gubuk asmara iki Ya. gandenge larase pelok diaturke sing pelok, Dik. Heeh. Oke. Harum ning sekar balai wancirate Kinawa maruta Awas. Ing sajroning nolok Hei kadya engen Bilokan Sulesya Putih sekar melati Kaya karenane
meneh? Iki Pak Jimin kuwi ya nek werdine. Pak Jimin ki nek werdine. Heeh. Sangka huruf Huruf. apa persuku kata? Huruf wong aku bengi iki ditimbali Pak Jimin ki ora baen-baen ya Tenan, kudu kowe cerdas. iso tenan. Iso. Pak Jimin ki sangka hurufe enek J I M I N. Heeh. J. Jujur piyayine. Yayine jujur. Nek ra konangan bojone. Ora ya Pak Jimin ki apane kok Ora. ya. Jujur tenan. Ya. Jujur Pak Jimin. Jujur piyayine. Jujur saestu kalau kowe. J I. Iki lho contoh bapak sing becik. Putrine pon napa kepanggih jodone ya disubyo-subyo tenan. Kanca-kanca Ananta ditekakake. Nah campur sari apik, dekor apik, sound system apik, Apik. syuting ya sing Kabeh pilihan kok nduk penyanyi pilihan. Sinden bintang tamu sing kanca-kanca Ananta pilihan. Pilihan apik. Ya, Bagong iki ya pilihan. Pilihan terbaik. Pilihan terakhir. Liyane jo payu kabeh kok Ya dadi ya Allah. saeneke ya Pak Jope Jimin. batal. Heeh, J I M. Mituhum ring keluarga, agama lan negara. Wah, elok tenan. Bapak Jimin kok J I M I. imanipun sae. Oh, piyayine agamis. Agamis Ah, nggih, iya. ngangge peci nggih Pak Nganggo nggih. peci ya yo mantu kok rumah saya. Ya ora ngono ya salate I tekun. terus kari dhewe enek tembung N, Nduk. Penting dhewe Mas. Apa kuwi? Napa sing disedya Pak Jimin sekeluarga mugi kasembahan. Amin ya robbal alamin. Tenan bengi iki meletik tenan lho, Nduk. Meletik apane? Matane. Ora iki lho pemikiranmu iki lho kok iso matane iki kok ya. Ayo. Oh, napa ta? Oke. Siap. Oh iya Nggih, Pak. Gustalah. Telak tenan lho, Nduk. Kaya Mbah Jogobaya nggon aku ngono. Heeh, lah kepiye? Lho, piye apa to kuwi iki? Aja omongan. Yusuk nanggap wong bisu wae nang ngono. Maksudnya iki kon langsung nyanyi celuk. Oh ngono to. celuk iya. Oh bebas nang ngono. Lah tak kira ki ora itu omong yo nanggap bisu wae. Heeh. Apa Mangkono iki. Sik ta, sik ta. tresna. Karepku ki ya ngono kuwi iki. Sadune ni bekas merurung. Kono ora bayar mbok ngen. Mangkono iki. Oh rasamu. Sapa wae. Yo. Kakak ada rindu. Atus saksune aku lahir batin wis mung asli. Sarengan Ananta musik terabas Indonesia. Rabasnya Indonesia Mas. Ah. Arup mesekar melati awansi antri akino maruto tulus asuci sarata peti sa diko emang aganyo kang Sulistyo awas
putra kadang ya mancali putri. Banci kan dulu Saiki tetep ampun bersatu. kesupen Nun. manten-mantenane Ibu. Ibu Gubuk Gubuk asmara tak asmara. kasih. Oh, bar iki diaturke. Oke. Lebonono sik. Mangkono. Iya. Aras. Awas. Sapa wae. Kena tindaku. Nganti tutuping netramu. Katresnanku Mas, tulus mring sliramu. Dor. Piye, Pak? Sisan manten-mantenane. Manten-mantenan, apa gubuk asmara manten-mantenan riyen kok anu gubuk asmara kajenge Mbak Ina. sih? Oh ngono, ngono. manut. Oke, siap keco. Siap ke Mas Hanung? Sing nyuwun sinten manten-manten.